Sallallahu salam sallallahu salam bismillahirrahmanirrahim. Sibu bumi wasa kanjeng Adam ibu kawa sing resep saben sing ingkang kula garap menika sampun tuku titine wanci menika kula caosi kromat saking kromat balik jaman pasan sing diambah raja kayane Pak Dirjo sakwarta saben sing ingkang kula garap Pak Dirjo mriki saged rayujeng slamet saking kirtan Allah. Nggih menika pasang puja sakmonten cacahipun niatipun damel nyukuri nika sing ngersa saben sing dipun titipi taneman Pak Dirjo sak keluarga muga-muga dipun paringana rahayu jeng slamet saking Allah. Slamet sing ngersa, slamet sing nyambut damel rina wengi diparingi slamet saking ngersane Gusti Allah. Nggih menika kula pasang puja samonten cacahipun niku niatipun kula damel syukuran saben sing ingkang kula garap mriki kalih Pak Dirjo slamet kaliyan Allah. Ya kula pasang napa cop pecok bakal nika sak isine nika takir simas nika sak isine nyate kula damel caos kromat ing kromatan lek jamban pemasukan bekiwan sing tuwun sambah srikep rabine Pak Dirjo sak keluarga muga-muga rahayu jeng slamet saking Gusti Allah. Nggih menika kula caosi kromat menika sekul napa sak prantosipun niatipun damel syukuran wonten ing saben ingkang kula garap Pak Dirjo mriki nggih nika sampun diwanci kula kirim nika nggih napa nggih uwi mbili kupat lepet cengkaruk nika sak prantosipun niatipun damel syukuran wonten ing saben sing ingkang dipun garap Pak Dirjo mriki. Nggih sah niatipun wonten kekirangane asal panjenengan kula nyuwun ngapunten kalih Gusti Allah. Gusti Allah ngijabahna sejapanipun kula kalih Pak Dirjo sak keluarga. Muga-muga paringi sehat waras lancar. Menapa asalipun garap saben ingkang kula garap kalih Pak Dirjo niki muga-muga ayem tentrem penghasilane damel sang ibadah Gusti Allah. Yen kok asal sepangating dinten Selasa Wage Rebu Kliwon menika wau. Nika pun kula dongake muga-muga saged rahayu jeng slamet saking Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaskunna lawahni manaqil nasir kaskunna manaqil nasir kaskunna manaqil nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar rahmatika kamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma selamatan fitinin ala jekina dal ba'dal ma'awat hisab subhakayati ala yasibun lamur salin alhamdulillah rabbil amin amin rabbal alamin. Dibarakati karena Allah niat pun kula Pak Dirjo yang sak keluarga kula dipun paring slametan kali Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iya kana butuh iya kana nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin amin rabbil walil hidayah walil mu'mina amin.
Lading kuwi nang ndi ri? Basah ya? Biasa ya kondangan ya Kondangan. Udah sore ya? Kalau ya sore, kalau ya sesok. Biasa lah nangis raiso nandi. Ri. Mau itu? Bah lanang. Lah, kasno. Lara wendek usume cahdo. Salam bismillahirrahmanirrahim. Sapin sing kula garap iki muga segerasen Allah. Sing wonten pojok etan, pojok kidul, pojok kulon, pojok sami nglumpuk mriki kula kentun menika kupat lepet sang karo nika sak wontenipun kula pasang taker isa Mas nika wonten kekirangane wis wonten ing pekendian nika senaki. Kula ceter urung ki mah. Pat. Okay. Wes kowe kondangan ora? Kondangan.